leren sik. Wah, iki mang jebule ana daya. Ana daya aku ora roh, linggih nyangga piring muluk sego enake cah. Madhep rene Cek Econg. Iki mang wis mbok pangan ta urung? Ayo mangap tak gojo lho, mangap jabang bayi lho donya dingenekno. Mateni wong ere. Mangap cong, jabang bayi. Donya iki donya arep mbok atur ngene. Mangap Cek, kok akeh pecah. Alah. Mangamne Cek, lho kok ijeh. Bilo. Iki ngisor. Kowe teko-teko kok terus nyangga piring muluk sego mangan pelap-pelap iki mang oleh kondi. Sapa bule? Diwenehi bulekmu. Kowe wetengem kaliran piye? 3 dina turu kebon sego, Pak. Kowe iku 3 dina ora mangan. Lah iku susah gak kaleh. Yo anjen bener nek 3 dina ora mangan, sing mbok pangan apa? Wong kowe ora duwe beas. Anjene kowe iku cah melarat, anake kere. Yo bener. Kowe kok apa lagi riyaene kok wayah sego mateng, mesti kok kowe mara rene. Mambu piye sego kok kene tekan omah? Gandane wangi kok. Ya iya, segane wong sugih gak wangi. Kowe lesu tenan. Ngeleh aku. Ya wis. Iki mbok pangan, kok nek wis arek kowe ndang mulih ya. Ngono le. Iya, untuk mangan iku iso. Ngene lho. Aku karo Lekem iki puluhan tahun gak duwe anak. Ura-ura rasane dulang anak. Kowe mangan tak dulang gelem piye, Cung? Pak Le Harjo Bondo arep dulang. Iya tak dulang. Matur nuwun nggih, Le. Mangan sing ngombu Cung tak pulono sing gedhi. Ben gak padat. Kok nek kurang tak dipokno neh. Lekem iki nek adang 3 bulan. Nggih, Le, nggih.